ngiwo. Asik. Kendangannya wis mandek wis. Ayo Din, ayo Din, ayo Din. Tambah iki, kowe. Biar rada kendel ayo, nang tengah, kowe nang tengah, maju ngarep. Ya ya, kowe nang dhuwur nggar. Ayo. Mire. Ayo, Jun. Wonten wajib. Ayo. Ayo nggar, yo jare penari ning Kota Rembang yo. Alus deh, kan ngisor nyang kok boyoan. Cek kudu ya, jinnya cek kudu ya, Jin.